kanggo ngukur mayit. Sore iku aku mara ing daleme Pakde ing kutha Lamongan. Aku sing lagi ana gawean sak cedhake omahe Pakde, sengaja mampir lan arep nginep. Nalika aku tekan ngomahe, aku weruh Pakde lagi benerake pancinge. Pancen ya kuwi kasenengane Pakde kawit biyen. Pakde seneng mancing ing waduk utawa kali. Lan ora jarang oleh mancing nganti tekan liya kabupaten. Iki ditindakake kanggo entuk pengalaman mancing sing luwih adoh. Loh, kok ora ngabari nek arep dolan rene? Pakde Jono kaget weruh aku. Aku mung mesem lan jawab yen lagi ana tugas kantor saengga mampir tanpa menehi kabar. Pakde banjur leren anggone benerake pancinge. Ngajak aku mlebu omah. Bude sing lagi nonton TV uga kaget meruhi tekaku. Ya maklum, merga sak suwene iki aku arang mara lan ketemu. Kesibukanku kerja ing lapangan ndadekake aku arang bisa ketemu karo sedulur. Paling yen mung riyaya wae. Kuwi wae ora patiya suwe ketemune. Wong tuamu sehat, Rep? Pitakone Bude sing wis ana pawon. Bude nggaweake wedang kanggo aku. Uga keprungu suarane kompor duripake kanggo masak dinggo mangan engko bengi. Sore kuwi wektuku tak nggo ngobrol ngenani kabare keluarga. Ing sela-selaning omongan ana sambate Bude ngenani kasenengane Pakde mancing. Nalika Pakde lunga mancing ing waduk, Bude mesti ngrasa kuwatir. Merga ing saperangan papan kerep ana korban tiwas. Jalaran tenggelam tanpa dingerteni sebabe. Bude njaluk supaya Pakde ora usah mancing ing papan-papan kang wingit, nanging cukup nang papan pemancingan wae kanggo nyalurake hobine kuwi. Pakde mung mesem krungu tembunge Bude. Pancen yen wis kekareman angel ditinggalake. Kanggone Pakde sing penting kegiatane positif, mula ora perlu dimasalahake. Uga tansah ngati-ati ing papan kuwi. Lan sing paling penting, iso mbagi wektune kanggo keluarga lan gawean. Ana wektune kanggo keluarga lan uga ana mangsane kanggo nyalurake hobine. Kabeh kudu seimbang supaya ora tabrakan. Aku lan Pakde jagongan ing teras sakwise mangan bengi. Ora suwe Lek Ali teko. Lek Ali iki kancane Pakde Jono kawit nom biyen. Lan Lek Ali iki uga duwe hobi sing padha karo Pakde. Lek kekancan nganti tekan saiki. Semono uga ing bab nyalurake hobine. Isih padha kompak mancing bareng nganti saiki. Mancinge diundur sik Al. Ana ponakan sing teko iki, ucape Pakde Jono. Bengi iki Pakde Jono lan Lek Ali arep mancing. Nanging merga tekaku, acara mancinge kepeksa dibatalake. Lan bengi iku diterusake cerita karo Pakde Jono lan Lek Ali. Ngenani pengalamane nalika wong sakloron iku mancing. Lan ana siji pengalaman mancing sing ngandhut cerita bab alaming lelembut. Cerita nalika dheweke isih bujang. Karo Lek Ali, Pakde nyoba nyeritakake kedadian kuwi. Mangkene ceritane. Pakde Jono lan Lek Ali sing lagi wae rampung mancing wektu iku lagi mampir ing warung. Sak suwene iki wong sakloron asring lunga mancing bareng. Asile mancing asring didol marang tangga kiwa tengen utawa wong tangga kampung.
uga sok didol ing pasar menawa ora ana tangga sing butuh. Hasile dodol iwak dienggo tuku rokok uga kanggo gawe bekal mancing. Nanging pirang-pirang dina iki asile mancing lagi ora akeh. Saengga ora entuk dhuwit kanggo tuku rokok. Nalika lagi ngopi iku, Pak D lan Lek Ali dikagetake anane kabar lelayu salah sawijining warga sing wektu semono ngepasi dina Selasa Legi. Saknalika Pak D Jono kelingan ujare Mbah Naryo. Wong tuwa sing dipethuki nalika mancing rikala iku. Mbah Naryo sing asale saka liya kecamatan iku. Kondo yen pengen mancing asile entuk akeh. Supaya njukuk pring kanggo ngukur mayit. Pring cendhek sing kanggo ngukur kuburan iku dikon njukuk terus digunakake minangka walesan utawa joran pancing. Lan syarate wong sing tinggal donya mau mati ing dina Selasa Legi. Lan sing ngukur luwengan uga kudu sing mancing dhewe. Nalika iku Pak D takon marang Lek Ali. Njaluk pendapate ngenani ujare Mbah Naryo, wong sing nembe wae dikenal lan sepisan kuwi lagi ketemu. Lek Ali nyengkuyung Pak D Jono kanggo ngukur mayit lan uga ngalah yen pring kuwi kanggo Pak D Jono dhewe. Sing penting entuk asile mancing sing akeh. Ora kaya dina wingi sing sepi saka sambaran iwak saengga gawe ngantuk lan wegah wae. Krungu tembunge Lek Ali sing nyengkuyung Pak D Jono. Pak D mesem lan rumangsa seneng. Sakwise mbayar kopi lan gorengan, gagihan Pak D Jono lan Lek Ali tumuju omahe almarhum sing ora adoh saka omahe Lek Ali. Ora nganggo mikir suwe, Pak D Jono lan Lek Ali njupuk pecahan pring. Sengaja digedhekake supaya bisa dicilikake didadekake joran. Apa wis ana sing ngukur jisim kanggo tukang gawe kubur, Pak? Pitakone Lek Ali marang kerabat almarhum. Sakwise krungu yen durung ana sing ngukur mayit, Pak D Jono banjur ngukur dawane mayit. Dheweke rada kaget nalika kaya-kaya jisime obah lan mripate mendelik, kaya mendeliki dheweke. Nanging Pak D Jono natakake ati yen apa sing diweruhi kuwi mung halusinasi wae. Sakwise rampung, Pak D Jono lan Lek Ali banjur tumuju makam lan masrahake pring mau marang tukang gawe luwengan. Walah, kurang gede iki, Jon, ujare sing gawe luwengan. Pak D Jono lan Lek Ali mung mesem. Banjur wong loro padha minggir ngenteni nganti rampung anggone ngeduk luwengan supaya ora kelangan pring sing kanggo ngukur mau. Merga biasane sakwise rampung duduk pring mau dicoklek lan melu digubur kloso pandan sak ndhuwure blabak kayu. Lan supaya kuwi ora kedadean, Pak D Jono ngwasi terus pring mau. Akhire ngeduk luweng wis rampung. Pak D lan Lek Ali banjur nyaketi. Sadurunge pring mau dipoklek, Pak D wis nembung arep dijaluk. Tanpa rasa cubriya, pring mau diwenehake Pak D. Sakwise kuwi, Pak D lan Lek Ali sumingkir saka luwengan kuburan. Banjur nyelahake ing grumbulan wit ing sak cedhake makam. Ing pekuburan iku, pring mau disimpen. Kabeh mau ditindakake kanggo hobi mancinge lan supaya asile entuk akeh. Nalika ngukur luwengan wis rampung lan jisim arep dikubur, pring mau ditakokake meneh mergo arep dimolokake dikubur bareng kaya biasane. Nanging Pak D Jono lan Lek Ali sing rada adoh saka luwengan kuwi mung padha meneng anteng, kaya-kaya ora ngerti apa-apa. Pak D lan Lek Ali rumangsa lega nalika kubur mau wis duruk kabeh. Rancangane Pak D lan Lek Ali kasil. Joran pancing saka pring iku wis dadi siap dienggo mancing. Lan pranyata bener kandhane Mbah Naryo. Nang ngendi wae mancing papane, Pak D Jono mesti entuk asil sing akeh. Iwak gedhe utawa cilik dipancing kanthi wektu sing ora suwe. Malah wis duwe lengganan ing pasar sing siap nuku iwak asil mancinge kasebut.
Bengi iku Pak Dejono lan Lek Ali kang senan arep mancing ing Kali Bengawan. Kali sing asring dienggo mancing iku penere ana ing kulon desa. Lokasine rame wong kang padha golek iwak. Ora mung mancing wae, nanging jolok utawa jaring uga pating sliwer ana kono. Malah nalika iku Kali Bengawan uga kanggo transportasi. Akeh sing migunakake kanggo ngangkut dagangan utawa nyabrang. John, aku mengko tak moro sakwise tahlilan, ucape Lek Ali. Pak Dejono ngiyani sinambi nyeruput kopi irenge. Pranyata bengi iku pas meneri 100 dinane tanggane Lek Ali sing tilar donya durung suwe kuwi. Sakwise salat maghrib, Pak Dejono nyapake alat-alat kanggo mancing, uga bekal sing cukup kanggo sewengi mengko. Pak De rumangsa gumun nalika goleki joran pancing saka telas spring nggo ngukur mayat iku. Digoleki menyang papan ngendi wae ora ditemokake. Dieling-eling nalika nyimpen winginane. Nanging tetep wae ora ditemokake pancinge. Kowe goleki apa to, John? Ket mau kok bolak-balik terus? Pitakone ibune gumun. Pak Dejono uga takon marang ibune. Mbok menawa ana sing jilih pancing kasebut. Nanging ibune ora mangerteni ngenani pancing kuwi. Sakwise nyapake joran pancing liyane, Pak Dejono layah-layah ing ruang tamu. Pak Dejono ngrasa kelangan pancing kuwi. Alat sing banget gede gunane merga nggawa kabejan nalika mancing. Beda karo joran pancing liyane sing durung bisa ngimbangi joran pring kuwi. Kagawa pikiran ilange pancing lan liap-liap ing dipan. Ora suwe Pak Dejono keturun. Watara 10 menitan saka turune Pak Dejono mau. Pak Dejono tangi merga krungu swara gemblodak ing mburi lemari ruang tamu. Gage Pak Dejono tangi lan marani. Kanthi kahanan setengah sadar ing kono katon bapak lan ibune ing ruang keluarga. Kekarone ora krungu swara gemblodak iku. Beda karo Pak Dejono sing isih digawe gumun karo swara mbrebeki kuwi. Pak D marani mburi lemari. Mbuh kenapa? Ketek jantunge saya banter. Dheweke kaget nalika meruhi joran pancinge sing digoleki mau. Ana ing kono ngadeg gejejer ing mburi lemari. Ing satengahe rasa kaget, Pak Dejono coba goleki sumbere swara gemblodak mau. Nanging ora ditemokake kewan utawa apa wae sing dadi sumbere swara. Pak Dejono banjur njukuk joran kuwi lan diseleh bareng bekal mancinge. Pak Dejono ora nyangka yen joran pancinge ana ing kono. Embuh sapa sing wis mindah ing kono. Merga saksuwene iki ora tau diseleh ing mburi lemari. Pak D nyoba ngipatake pikiran-pikiran sing ora-ora. Sing penting tumrape Pak D, joran pancing kuwi wis ketemu. Pak Dejono bali lungguhan ing ruang tamu, sinambi ngenteni tekane Lek Ali. Isih ana wektu sawetara kanggo santai. Pranyata rasa gumun ngenani pancing sing ana mburi lemari iku. Isih tumabet ing pikirane Pak D, gumun lan eram. Lan bebarengan karo swara adzan Isya, Pak Dejono bali keturun maneh. Meneh-meneh Pak Dejono tangi saka turune, merga krungu swara gemblodak. Swara rame sing marai tangi. Lan saiki swara rame iku sumbere saka mburi lawang. Pak Dejono isih merangguli kahanan sing padha, yaiku bapak lan ibune sing ana ngarep TV ora padha krungu swara gemblodak rame mau. Ali wis teko, John? Pitakone ibune nakokake marang Jono sing marai Jono kaget. Kanthi gragapan Jono jawab yen Ali durung teko. Kowe kenapa to, John? Kok kaya bingung ngono? Bali ibune takon meneh. Pranyata ibune ngerti apa sing lagi dirasakake Jono. Pak Dejono mangsuli yen nembe wae tangi turu merga ngimpi elek. Pak Dejono banjur jumangkah tumuju mburi lawang. Lan
bali keanehan dumadi meneh. Ora ditemokake sumber swara rame ing mburi lawang iku. Sing ana mung joran pancing keberuntungane. Kebak tandha pitakon ing pikirane Pak Dejono. Joran pancing banjur dijupuk lan ngepasiku. Lek Ali teka kanthi ngucap salam sing gawe kaget Pak Dejono. "Salat dhisik, Jon," keprungu ibune ngakon Pak Dejono. Nanging mergo ngerti lek Ali wis teka, Pak Dejono banjur mangkat. Kabeh bekal digawa lan banjur pamitan karo wong tuane. Sak tekane kali Bengawan, suasanane beda kaya biasane. Katon sepi, ora ana wong liya sing ketara mancing. Hawa sing adem lan swasana sing peteng dedet dadekake kahanan tansaya wingit. Senter banjur dirupake. Alon wong sakloron ngeduni telundangan. Alas Spring sing asring disebut Barongan diliwati. Sakwise sauntara mlebu Alas Spring iku, wong sakloron dikagetake kelebatan bayangan sing mlayu kanthi cepet. Lan nalika disenteri ora ana apa-apa sing katon. Githoke wong sakloron iku dumadakan mengkorok. Senajan asring mancing ing Kali Bengawan, nanging bengi iki hawane krasa beda. Sakwise karo tengah jam mancing, ora ana iwak siji-sijia sing nyantol ing pancinge. Umpan tetep utuh, merga ora ana iwak sing mangan. Aneh banget. Merga umpan sing biasane gampang banget digondol iwak bengi iku ora kaya padatan. Pak Dejono lan Lek Ali banjur pindah menyang papan liyane. Nanging tetep wae ora ana iwak sing nyantol ing pancinge. 30 menit sak banjure, wong sakloron dikagetake wewujudan gedhe dhuwur ireng ing sak ngarepe sing ngadeg ing dhuwur banyu. Wewujudan iku katon melu ilining banyu kali. Nalika ngepasi ing ngarepe Pak Dejono lan Lek Ali, wewujudan iku mau mandeg. Banjur meneng kanthi panyawang tajem lan katon mripate sing abang beranang kaya geni mulat-mulat. Pak Dejono lan Lek Ali saknalika kaku, ndredeg wel-welan, ora bisa obah lan ora bisa kumecap. Angin sing ujug-ujug tumiyup dadekake wujudan iku mabur oncat saka papan kono kanthi ninggal guyu sing banter gegirisi. Lek Ali sing keweden ngajak Pak Dejono supaya bali wae, ora nerusake mancinge. Nanging dumadakan wurung. Nalika ujug-ujug joran pancinge obah-obah. Merga pancinge digondol iwak. Malah sambaran iwak ora ana mandeke. Lagi wae duncalake langsung disamber iwak. Lan iwak sing dipancing gede-gede. Nganti kepis wadah iwak ora cukup kanggo madhe iwak oleh-olehane mancing. Lek Ali sing maune koden dumadakan guyu kesenengan meruhi kuwi. Pak Dejono uga melu kesenengan meruhi asile mancing bengi kuwi. Nalika wong sakloron padha guyu merga kesenengan, dumadakan pancinge Pak Dejono disamber kanthi tarikane kang abot. Nganti Lek Ali melu ngewangi ngujengi jurane Pak De supaya ora coklek. Sawetara menit wong sakloron nyoba narik iwak kasebut, kanthi iwak iku mlumpat menyang areh Pak De lan Lek Ali. Sadurunge tiba ing lemah, iwak iku nubruk Pak Dejono lan Lek Ali. Wong sakloron saknalika kaget kepati. Nalika iwak iku arep dicekel, pranyata iku dudu iwak, nanging sirahe manungsa kanthi praupan medeni. Raine pucet putih, mripate ireng lan guyu kanthi swara seru lan gegirisi. Pak Dejono lan Lek Ali saknalika mlayu selang tunjang wis ora nggatekake pancinge lan hasile mancing mau. Wujud sirah ngoyak kanthi glundung cepet banget. Swara guyune sing seru medeni ndadekake gire sing krungu. Pak Dejono lan Lek Ali sing mlayu koden ora mandeg anggone mlayu. Lan rumangsane kok ora tekan-tekan pinggir dalan gedhe. Kamangka jarake wae kurang luwih mung sawetara 200 meteran. Pak Dejono lan Lek Ali saknalika mandeg rega meriwong kang ngadeg ing sacedhake wit pring. Pak Dejono lan Lek Ali mandeg nalika meruhi ana wong ngadeg ing sacedhake wit pring. Kanthi ambekan sing isih krenggosan, wong loro nyedhaki pawongan iku.
Pak Dejono lan Lek Ali nyoba ngatur ambekan. Merga swara guyune sirah mau wis ora keprungu meneh, uga wis ora katon ngoyak. Balekke pringiku ing papane. Ujug-ujug pawongan sing ana ing ngarepe balik awake lan nyuwara lirih. Pak Dejono lan Lek Ali ora pangling karo swara iku. Iku suarane Mbah Darsan sing wong iki genep 100 dinane saka patine. Mbah Darsan sing pring kubure dienggo gawe joran karo Pak Dejono. Lek Ali nyorotake senter bener pawongan kuwi. Lan bener. Pewujudan kuwi Mbah Darsan. Raine katon pucet lan aseme sing medeni. Banjur ngguyu swara gegirisi. Tangane serawean kaya arep nyekel Pak Dejono. Sakdurunge dicekel, Pak Dejono lan Lek Ali banjur mlayu. Sakwise mlayu wis arep tekan pinggir dalan gedhe, Pak Dejono lan Lek Ali katon lega. Nanging wong loro dikagetake pocongan sing gletak ing tengah dalan. Pak Dejono lan Lek Ali ngrasa bingung kudu tumindak kepriye. Ora ana dalan liya kejaba nglumpati pocongan iku. Terus Pak D nglumpati pocongan iku. Pitakonku sadurunge Pak Dejono ngrampungi ceritane. Pak D katon melu kegawa swasana rikala iku. Swasana sing medeni lan gegirisi. Lek Ali banjur njawil tanganku nerusake ceritane. Yen wektu iku Pak Dejono lan Lek Ali bali mudhun nunggu nganti pocong iku ilang. Merga manut ujaring kondo yen nglumpati pocong bakal ana bebaya sing teka. Sing paling fatal yaiku lara nganti tumekaning pati. Sakwise sauntara wektu pocong sing malangi dalan mau ilang. Pak Dejono lan Lek Ali banjur mulih. Ing sakdawaning dalan kumlebete Mbah Darsan tansah tumabet ing pikirane Pak Dejono lan Lek Ali. Sakwise tekan ngomah kanthi slamet, banjur padha turu kemulan sarung saking wedine. Esuke wong loro bali meneh menyang kali kanggo niliki joran pancing pringe sing pranyata isih ana ing papane. Kanthi alon-alon joran pring iku dipoklek dadi saperangan pring ukuran cilik-cilik, banjur dikubur ing kuburane Mbah Darsan. Sakwise kedadian kuwi, Pak Dejono lan Lek Ali wis ora diwedeni meneh karo wujudane Mbah Darsan sing njaluk pring ukur mayite dibalekake. Pak Dejono lan Lek Ali tetep mancing nganti dina saiki nganggo joran biasa lan wis ora ngaing-ngaing meneh.